Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Dimas Zainal, bro, channel Jawa Sey. Jawa nih. Oke, bro, setelah kita bertemu dengan Mas Pur, ya, bro. Saiki awake dhewe bakalan gawe konten lagi seperti biasanya. Ki alhamdulillah awake dhewe dapat suportan full penuh dari sapa, Ji? Mbak Karisma Putri. Mbak Kari Rembang. Wah, Karisma. Gunda. Karisma kok Gunda. Gunda, iya. Ki piye? Mosok Kawasaki? Ke Yamaha? Bener. Ora. 75. Oke, dadi ki awake dhewe support apa, Ji? Dikon apa, Ji? Taruh awake dhewe mek apa? Iki dikongkon apa? Tuku teh. Tuku teh. Nah, soalnya dia bar apa? Delok. Kontennya indah gitu, tuku teh. Terus dia ngekei support tehiku kanggo nikahanmu. Wih, terima kasih. Soalnya apa Irene Dewis, omanya tuh. Om. Mata berapa coba? Buntu aja. Corak kem anu gue, dilebar. Corak kan dilebar itu bro. Kok iso? Kita tiap hari alhamdulillah bro, terima kasih banyak untuk Mbak Karisma Putri. Iya. Udah dikasih supportan jadi nikahannya di masyarakat full support dari nasabah keluarga Lekdame sedikit bro Ciki Ci dikasih 600 buat beli teh itu 400 yang 200 buat aku. Gile lu Dan kan gua aku kabe iya ya kabe ya kabe kita betul kemana kita bro ya iya ya alhamdulillah ya akhirnya Aji untuk rezeki ya bro Ciki Ci Ki tunggu nol Ci Mbak Karisma Putri biaya ya Mbak Karisma moga panjang umur, amin, sehat selalu, dilancarkan rezeki ini. Amin. Yo, man sing apik-apik lah Mas, ngono ki kabeh. Amin ya Rabbal alamin. Ki kasih ada pra? Wis tak sibuk. Di kasih. Iki lho. Oh, iki dicono sik lah ya pra. Wangi iki kudu dicono dhisik, bro. Kita amanat ya pra, Don. Yo, iya. Mas, Pak. Iki pra. Yo, iki yo alhamdulillah mandur guntuk ya pra yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah yo. Aku wong riman pol. Alah ya tenan pra. Kowe batin mesti. Orang asine cuk jendok ya sini bisa pesak kowe. Ora, ora. Iki kanggo 200 kanggo apa? Teman-teman. Ah, kowe ya wis to. Wis to. Nang mami yo. Lho, wong mami piye nek? Ono lho yo. Wis mulai ngono. Ngono kowe ya pra jadi jadi dicembeng dicebreng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600. Kilo, mana nong lewat? Oh yo, tak kau ni panas. Lompet, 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 jadi tak lompet di sini. Yo, dalam diri lagi. Teman-teman ni gue sopai ji. Yo, rara ngomong ngono, endera yo. Mungkin teman-teman sudah dibagi wae awak mau be mandor Mas Suryo ngono. Iya, aku tak usah. Aku kisah salam dulu lah, ya bro. Aku kisah matur nih. Ya, kan aku njaluk tak kayak iya. Nyane 100 go kowe, kan sing entuk kowe ci, ya ora seketan kok mantep masuk yo. Ngono, oke. Oke. Sono bro yo. Aku 100 dhewe mu kok. Lah pokoke wis lawe ae piye? Lah yo. Aku 150 rak wis ngono, malah nyang. Niki no rongos. Lah berarti 150 aku, Mas Suryo 50 ngono. Aku yang satu. Ya kok malah kok kowe ae. Kok kon kowe ae. Ayo bro, kita perjalanan untuk teh dhisik. Nanti kita serahkan ke Bu Yuni, bro. Yo. Gas-gas. Kita sudah sampai di Berapu, guys. Jura. Kasih murah ya, Bej. Jumbo, tak kayak. Ini ayam mau ngono. Oke. Jadi jajal Alphard gitu loh. Jajal Alphard. Jadi berkah bapak Alphard. Astaga. Kanan. Kau kau eh. Kau rontok tidak iwang mir. Dar. Bejir itu nana mau cari. Wis ana mbok. Isane kono ora. Kene ae. Mo. Mrene dijai kok. Rodo-rodo temu iki. Iki papat, pak kok iki. Iki pasti kok enok. Kok nyapa ayo kok. Padak musuk seneng ya. Oh iki. Ora lho, ora lho. Iki kagak ngene mobil kok iso iso dicano apa nduk mader. Bisa iki mabuk sepak. Iki rek. Iso. Skes, kita bakalan tuku caca panas sing kerane terus. Sing bakalan entuk akeh ngono ae. Yo, kita OTW mlebu. Yo. Yes, go cik yo. Ayo. Kira go iki lho. Wis kendaraan ae. Siapa ndi? Wong blok kok. Blok kok. Wong blok kok tak kok bocah iki. Wei, iso sing ambek ora? Iya. Iso sing ambek ora? Blok yo. Ya iki lho teh anu, teh celup. Teh celup, teh kampul. Bagi sisa sing apik barang. Lah kudu ngono iso.
ayo seragaman biru iki warung senang-senang biru ayo kita ditekoki wonge tekoki sapa Habib Jafar ya barai sik bro iki copyright iki ngeri bro sehari bro awake nek gak ditambahi karo omongan sing rempet-rempet bakalane kena ayo teh teh siapa sing kartonan mas budi mas 16 karton mas ayo bro iki untuk akeh sih yo iya 16 karton bro siji ne 2000 bro iki kan tau tapi iki kan tau asline kan sampe sadar lah dek oh iya mosok mosok iya mosok iki jare konco naci tenan bro iki jan akrab kok jan lah rae gong roh gong ingetno kok iki urung roh kok men ora akrab kok nek sampe ora akrab ora usah celuk ya jajal ya tapi sing apa sing terbaru lho dor tekok sing terbaru kok jik sing tekok jik sing terbaru mas sing di boso tapi iki iki sing rasa apel aneh mas apel enggak ada kalau cari dewe aduh mas iya kalau cari dewe sing terbaru sih mas sing rasanya ini gak si pat likur iya sing kawalan pat likur yo. Oh alah. Ya sik sing apik di. Wis 16 ya, 8 ngene. Paron ngono. Paron, Mas. 8. Nggih. Nih. Ya ora. Koncane tenang. Sampeyan koncane apa, Mas? Jendul Maret. Oh, kok Jendul Maret. Lho, sampeyan kok ning kene. Pindah. Kok pindah? Awas, awas, anek. Heeh. Kamu ngomong apa? Jerine, pasti apa? Ya, kok. Padahal kowe. Awas kalau digicek iki pake. Sing lek yo. Sing lek. Ngomong ambet oleh lek aku ora roh kok iso. Ora roh gelem ora. Kok nyogrok ae iki lho. Lah yo wong ora ambet iki lho. Yo ora. Iku lho lek guyu ae. Iki. Iki ra kudu dadi. Eh. Oh. Lah geger. Lah saya udah keburu begi. Amplang. Yo ora. Iso. Iya, iya. Bingung surah rasanya itu. Bingung? Iya, bingung. Bingung. Beda tak, Mas? Bingung rasanya. Gak apa-apa, ternyata tak gaya bingung. Iya. Ya, wes. Main pacar deh. Dewi, kalau kau ya. Ya, wes. Sepenting 16. Wes, ayo bro. Ya, sudah. Jadi ini untuk 16 karton. Sak karton ini sih, bro? Dor? 12. Kerelas? Ya, kan demen tak 4 likur aja. Sengkawa ini 4 likur, Mas. Tapi podo gede nih. Gede nih podo. Wis semene. Ya wis iki dadi gigi karo. Ya wis, oke. Paling nyentengno usul. Ya wis. Toto, guys. Nah, kita tetep paman piye awake dhewe ben iso tetep munggah. Yang dhuwur. Wis alus padha, tenang ngono lho. Ya ora. Terima kasih banyak bro ya, paman di support segini banyaknya alhamdulillah, matur suwun. Paman lemah teles Gusti Allah sing bales ya bro. Nek jarene jalu lemah teles sing bales males. Ayo. Oke. Kawan, iki satu betor penuh, Mbak. Mbak Putri. Karisma. Putri Karisma, ya bro ya. Karisma Putri. Wes iki Mbak Yani sekali. Hai guys. Halo guys. Oke, Tati. Allah. Apa? Wong kalo guru-guru nih, kabeh teko kene. Masa perkara apa belum ceplok. Ini bicara di duku. Ya. Ini ya, ya wis. Wis diatur mandur ngono bro piye ya. Kapan ki nanti bakalane kene nek kene ci yo. Yo. Yo, iso dor. Iso, sikile kok kan duwe. Oke. Sampun, nggih, monggo. Sakit, Mbak? Benar sih, baik sih. Nah, niku. Siap. Nah. Ini voucher mana? Ini voucher, ada voucher, Bro. 50.000. Kredit bojo 300 lagi iso dicairno. Iya, Ji. Nah, biasa. Voucher-voucher ngene iki. Oke. Untuk iki awake dhewe. Wes. Kita desak, Bro. Sopo ngerti butuh kan di mana wong ae. Ayo ngene, Ji yo. Iya. Bedak mubazir. Ayo. Wih, nyori. Italinane kok talinan trek. Set. Aja nglewer lho, Ci. Ora. Nek salah tatanan selesai. Aku perang-perang dino ngerti aja, Bro. Angger jalan-jalan mbek serondeng ndek kirim-kirim. Orang kowe. Hah? Orang kowe. Orang tuku SD.
duit kamu tak enak tau. Iya, ini sendiri kaya. Wah, ini enak duit ya? Enak ya. Ini duitku? Iya. Alah, kok ngerimen ya? Bentar, ini duit. Wah, kok ada duit apa duit? Kaya apa ya? Ini? Ini untuk es, es apa? Es durian ya? Durian mau, es durian itu loh bro. Es apa cik, cik? Aku banyak es aja. Nah, mesti ya orang gelam ya. Kok gak apa laku, saya cuma aku SSR aku. Tengguran aku lorol. SSR? Mau banyak es. Kau ngitung, maksudnya kau ngitung teh, tapi aku banyak es. Kau kemana? Ngajak jaring nih. Hah? Ngajak jaring nih. Wah, lo bro. Ya, aku lagi eling. Ini lo dilembuti makku nih bro. Wah lebut ya petobok gue sih. Aku sendiri terus gitu. Enak langsung minggir. Nah, untungnya pas anak bau kok, bau pas neng warung, dia pernah. Es, nggak nih mandor es bro, kayak bro. Duh, buta sekarang matuku boba dor. Ji, macam itu kau teh matuku boba? Bengok. Kau jangan muring-muring, ya ora. Lo sengape gitu loh. Es, masuk bro, ji bro. Bisa guys, asal tak kurung nih dok. Lah kan pilihanmu, kau biasanya teh poci mono kai. Ini guys, biasanya teh poci. Nah guys, aku lo nyoteng. Nah, celup. Terus senamanan. Iya aku nak tokor. Iseng larang kerasa ket jo. Ngerti yo, aku kroso. Ya. Pilihane sapa le? Lah tak kira yo gedhe kabeh. Oh iya. Lah kok gak gelem bobane? Oh bakal boba tuh kon teh. Yo praji. Ndak manggrok wis sakmene kowe. Iya lah. Nah, iya. Ana kon enak-enak. Iya, itu kon enak. Iya. Kayak bingung carane numpak ke piye, bro? Ayo sik numpak, Ji. Sendal numpak sik. Iya lah, sendal anu sik. Sendale di copok sik, bro. Tolong sendalku, Ji, yo. Amit yo, aku nyoteng. Amit. Tapi nyoteng. Bom. Di kilo. Masuk gua bom. Bom apa? Bom nuklir. Terampur ora. Lah ngene iki jadi tak gua bom. Eh piye sih? Apa nak? Om Zuno. Den, elah lah ya ceplok, Ci. Pak ada. Es. Es. Pak Ci. Eh, numpak apa? Ada di sana, saya. Aku numpak. Eh, bro. Eh, numpak apa? Eh, sesuai. Tentang saya, dia. Tak numpak. Cik, guys. Ada di luruh. Tolong, Cik. Sampai toko sambung ini, Gigi. Ini mandor ini, untuk enaknya senang. Gue satu nyopel. Jangan nantang, Pe. Apa? Ayo, bro. Ayo, bro, saya. Masuk direk ya. Yes. Oke, bro. Kita perjalanan dulu ya. Sampai tengok ini Bruni. Nanti bagaimana kan reaksi Bruni. Soalnya Sorden lagi keren omah. Karena Sorden lagi ngomain roh seserahan. Yuk, OTW. Tuhu. Eci, pantai berhenti kape, pantai berhenti kape. Thumbnail. Yes. Orang mandul loh, guys. Bukan yang tak. Ini duur. Apa ini? Tapi sederhana penak. Lagi aja bro, garam mulut terus. Dia pernah. Nek dandan digarap dhewe nang ana alat ra apa-apa. Iki dandan sak alate tukar kabeh. Angkrut. Yo, wis iki perjalanan dulu, bro. Eh, tak terus. Sunset. Aci, bro. Tokore gringgingen. Aku kene dhewe. Kene kecap. Pindah posisi. Mamanya aku seneng bro nek duwe. Ngamuk ora ngatasi kok. Oh, seru nek ora ngatasi kok alon mali aku. Ora lali apane wong polisi tidur. Aku elingku dalanku nokel lho, ora nek polisi tidur.
ngono ae. Aku seneng, Bro, duwe. Aku iki agak ngomong seneng lho. Dek barang sing kena digo kapan lho. Yo berarti. Tapi sak seneng-senenge yo ayo eman. So, wes yo. Pres ro gede buyu iki, Bro, ya iki lungas, Bro. Iki perang menit kono to gini buyu ni. Wes. Sudah sampai ke rumahnya buyu ni, Bro, ya. Jadi kita bakalan Boten niki Mas Haji niku kulaan aja dinggo ning Indomaret. Bayarnya nek barewah oleh. Boten, Bu. Ini anu, Bu, Mas Haji dapat DM-an dari pemirsa dari Mbak Putri Karisma. Karisma Putri. Karisma Putri. Hai, kula warek padu aja yo. Ini dapat tambahan untuk nikahnya saya dan serombeng. Nggih, terima kasih banyak, Bu, Mbak Karisma Putri. Mbak Karisma Putri matur sembahipun nggih, mugi-mugi rezekine sampean tambah berkah barokah. Amin. Anu lancar ngalir koyo banyu Zamzam ya le yo. Wis pokoke lumajeng kanggo kabeh yo Mas Eko, Mas Dimas, Mas Haji. Ya legend Dewi. Nggih. Dapat tambahan lagi, Bu, le. Paman nikahnya di Mas Zainal dan saudara ini full support. Bang. Yang ajeng mriki kan jauh ngoten lho. Nyupat iki. Ya, ini kenapa tidak beli di Indomaret Mas Haji? Karena di pas, pas dicek stoknya ternyata iki. Iki yo. Aku pengin nganu le, golek sirup sing rupane ijo Dewi ning Indomaret yo habis. Terus aku golek ning anti Indomaret yang pas habis sing ijo le, sing merah. Merah apa, Dek? Ogak-ogak apa yo? Marmoyo. Oh, niki sari mboten enten. Niki sari yo gek eneng. Nek melon enak, Bu. Melon laskar buah. Nggih, nggih. Pinter ya. Yo yo no. Kok pinter menang. Nggih, nggih. Pun langsung aja kita turunkan, Bu, nggih. Jadi tadi dapat 600, Bu. 400 untuk beli ini, 201 dibagi sama teman-teman. Iya, matur. Tuh, nggih. Wes ayo dadi ono dor. Sampai kadhe ini ki tanganku ki kepeten. Ah, niku le, Bu. Nggih, oh, bicara. Eh, langsung ke jero ae, guys. Yo, langsung menjero. Cara mana, Bu? Kamar, oh, gudangnya di kamar. Nggih, dun pun jawab apa, Bu? Rezekine sampean, Le. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Saman tak ya rawane. Sik, Bro, ya aku yuk tak nggo tapi sisi ya. Kalau aku nak nyoto juga, guys, guys. Kita sekalian apa jenenge? Lihat apa jenenge, Bro? Persediaannya Ibu, Bro. Oh, nggih ini ya kemarin, Bu, nggih. Sak syuting iki, Bro. Panggone ta ngene iki Mas jeneng wong ewah ya apa ewah kabeh ewah. Oh, kemarin udah beli berapa karton jenengan? 35 Le. 35. Heeh. Ini dapatan 16 lagi. Alhamdulillah. Ini 16, Bu, nggih. Iya, Le. Oh, alah. Matur nuwun Mbak Karisma Putri. Wis mobil kali ning. Kemarin satu mobil, nggih. Iya. Tapi ki nek varian lain di Dewi ya, guys. Gula batu. Lah nek iki gula favorit. Gula. Lu kencing manis. Gula ini persiapan Ibu, Bro, ya. Sudah banyak, Bro. Paman jangan lupa buah, jangan lupa buah, Bro, ya wis. Wis ditediani tisu akeh ya. Nggih, tisu banyak. Nek sarone kok topeng kene kuwi. Wis usah takut jebres, Bu, nggih. Krecek kerupuk wis ning kene jine Bro, jangan mengecewakan, ya, Dor, ya. Kon bodor, penontonnya kon bodor. Iki, Dor. Penontonnya kon buah, nggih. Jenengan kowe ngomong iki gak usah buah gak apa-apa. Eh, masuk semua. Nggih, Bu. Mbak Karisma Putri, Bu. Terus disampaikan ke sampean karo Mas Haji karo Mas Mandul. Nggih. Tenan dhek tangan kedupen iki yo enek maknone tenan. Nggih, enten maknone. Nggih, kalau udun bule. Kok ora digatel iki gedek pritis-pritis. Lah, nggih. Lah meneh apa entuk arisan yo ora entuk arisan. Yo gak boleh ngono.
ribet ya dewe Mas Adori. Pinten ya, ibun ayo penutupan Bu G. Monggo monggo ya, kita mau pamit Bu G. Serendeng anu seserahan. Ngetro seserahan tuh boleh. Seserahane Dias Bro lagian Bro ya. Ngoten, Pak. Ya Allah, dia sekedap. Ngoten Bapak. Lah wajeng Pak. Bun, monggo. Banyak Bro. Nggih. Nggih. Syutingnya. Dapat air. Bareng. Apa? Iki. Eko. Ketua rombongan waktu di Mekah Madinah. Wes. Tayone. Wes iki lho, iki dari masjid niki Pak Toke. Pak Eko. Eko kono. Oh, ya. Eko kono lho, Jordan. Iki nggih. Iki jenenge Eko, Pak. Nggih, Eko. Matur suwun, Pak. Pak. Aja ngora-ngora kono. Saking sendang ajeng ngirim Mas Dimas kulo njupun mener. Terus e kan saking gene calon nganten putra nggo raketan sak botol enten setunggal mboten, Pak. Terus masjid besar kendilan, terus niki terus e musala mriki sampun lengkap, Pak. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Bapak Ibu dikrana karo Bapak Ibu ya. Sedayane sekali gitu. Mas kaya air samsam, air ketuban. Duh, lambe nem. Air ketuban jere, Bu. Bu, niki lho. Mantune sampean air ketuban jadi. Air ketuban. Iya lah. Bocah ibu ya. Lada lambe. Aduh. Nggih, Pak. Mosok Bu padu ngene. Lho kowe kok lele. Kowe. Wi, gue ketemu Haji lho, Jo. Sopo? Ya bos iya, tekok ya jatah jadi. Tekok. Ora tak tekono. Lah ora wani lele. Iya. Nggih, nggih Bun. Boleh kula nyuwun pamit nggih. Pamit nggih. Nyuwun pamit. Nggih, pamit. Nggih. Pak, nyuwun pamit nggih, mantep pamit nggih. Nyuwun pamit. Oh, monggo sehat-sehat Pak nggih. Ya, yuk, kirim mana? Halo, ya. Amin, amin. Nggih. Terima kasih.